Dikepenake ayo londo
Sri Kandi kembar cacing wonten sekawan ya Mas. Ya. Kaya ngapa iki? Op. Kaya mangkene iki. Ayo ditelem bebarengan kalian kula ya panjenengan nggih.
Matur suwun Kang Tur. Ha he, ha ho. Ha e, ha o. Ye, ye ho. Ha e, ha ho a. Ha e, ho ya, ho ya. Ha e, ho la, ho la. Ha e, ha ho ya. Iki kanca-kanca saking ucapan matur nuwun kawuhipun Kang Tur. Uga samangke saged pepanggihan wonten ing tanggal 25 Mei. Ha yo. Yo yo yo. Yo. Ha e. Ha e. Sing angguk aja seneng angguk golek mina mong anca sutra terus